Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anak-anakku kabeh kelas gangsal SD Muhammadiyah Kompleks Gresik sing Bu Ambar tresnani. Lan anak-anakku kabeh sing tansah tetap semangat, tansah njaga kesehatan, protokol kesehatan ora tau lali. Ya. Kita masih tetap sabar nggih. Suasana masih pandemi. Nah, pertemuan kali ini kita udah sampai pada bab ulangan 6. Nanging sing disinawani tentang pepindhan. Sampun siap sedaya sama buku pendampingnya? Nah, kita buka Kaca Selikur. Nanging sadurunge sinau, kita berdoa dulu yuk. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Ya Allah, berilah kami kemudahan dan berilah kami ilmu dalam memahaminya. Amin ya rabbal alamin. Pertemuan ini kita belajar tentang pepindhan. Ya, pepindhan kuwi yaiku tetembungan utawa ukara sing gunane kanggo ngandhakake samubarang sing duweni teges kaya, mirip, saumpama gitu ya. Jadi kata yang dipakai untuk mengibaratkan sesuatu. Kanggo luwih supaya jelas, yuk kita simak video berikut yuk. Pepindhan. Pepindhan yaiku tetembungan utawa ukara sing gunane kanggo ngandhakake samubarang kang duweni teges kaya, saemper, atau bahasa Indonesianya mirip. Tulodo, aluse kaya sutra, ayune kaya Dewi Ratih, abang kumpul abang kaya alas kobong, antenge kaya manten ditemokno, baguse kaya Bathara Kamajaya, bedane kaya bumi karo langit, bobote enteng kaya kapuk, bungahe kaya ketiban daru, dedeke ngringin sungsang, galake kaya macan manak, kulite alus kaya sutra, joget kaya merak kesimpir, lular lulur kaya tumo kathok, pintere kaya bisa ngraji angin, polahe kaya gabah diinteri, playune banter kaya kilat, sumbare kaya bisa mutung wesi gligen, suguhane kaya banyu mili, suarane kaya gluduk, tangane kasap kaya graji, tandange kaya banteng ketaton, tingak-tingu kaya kethek ketulup, wengi iki padange kaya rina. Nah, sawise sampean kabeh ngamati video sing Bu Ambar siapkan wau, sakniki tugas kanggo sampean sedaya garapen kaca 24 Gladen loro sing B. Ing kono ana 5 ukara 5 soal. Yaitu sing B, ukara ngisor iki isih ana kanggo tembung pepindhan. Jelas nggih? Nek sampun digarap, segera kirim ke guru kalian masing-masing melalui WhatsApp. Akhirnya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Thank